Woi, ketemu maning karo nyong Om Sud ya. Oke. Nah, Nur, oke dinaikin nyong arep. Dinaikin nyong arep dolan mone Bang Todo sing jare dadi bisnismen. Kayak apa bisnismennya? Bisnis apa sih ya? Ditiki bae ditonton karo ditutna nang channel iki ya. Kenyuat mung lokasi caranya kayak store Todos Atma Jajal kayak apa dodol apa bae langsung cek parani ora Pak. Oke, langsung meluncur ikuti bro. Oke. Halo lur, nyos iki wis tekan kan lokasine. Sing mau teko mong nak katawal ya. Mone Todos. Siki kae ora dolanan YouTube, ora payu YouTube. Siki dadi dodolan bambi, celana, jaket, apa-apa didol lah. Mung kadang be awak dewek didol ya, Mbok. Oke, nah iki nyos tekan lokasi dur. Ya lokasine vintage banget kan, bata-bata tok. Tapi aja kalah ya, walaupun bata ya tatanannya rapi. Jadi dipandang enak, geometri ini ya persis banget sisine ya, aja kesuwen basa-basi langsung meng jerone bae kayak apa. Oke, ser lur sing teko mong store nge. Beuh, ramai kali bang. Ngapain lu? Wih, ini apa nih ini kayak gini gombal-gombal? Ini adalah pemean. Wah, pemean. Dijual apa dilempar ini? Kira ditol lah. Ya ditol dong. Oke. Ini adalah distro Klambi Second. Wih, distro Klambi Second. Harap dikunjungi, diramaikan. Jalannya mana ini? Jalan apa? Jalan Adi Mulyo nomor 80 RT 3 RW 1
Ki Warno, Seruang Kebumen. Gue mikir wis dididokna alamatnya langsung diparani aja kesuwen ki mumpung isi akeh banget. Ana jaket gue, mereknya kan Sydney. Gue. Ya kan Melbourne. Pokoknya pirang-pirang merek mungkin anak. Gue. Ya, ini baju-baju impor. Weh, baju-baju import kan dia import. Dari mana aja? Oh, dari mana aja, yang penting bayar. Yes. Ya oke. Kita review satu-satu, guys, ya. Dan saya sendiri tidak pakai baju, kenapa? Karena bajunya saya jual. Nah, gue. Gantung, Jadi tak jual. gue. Jadi kreatifnya todos ki anak bae kok. Jadi apa-apa wong ganteng gitu. wah kayak. Wah, Itu nom-nomannya. nom-nomane todos gue. Uang apa sul maksudnya ngene-ngene sul? Lah nyom maksudnya ngene-ngene arep ngajak kowe dolan. Yo melas kowe kayak gue mas seneng mobile ora klamben kombine didol bae. Ya mbok. Mbok nakane uli klambi kan bisa didol maning kayak gitu. Nah, Setuju, oke. oke. Oke, langsung makan apa bre? Adusit, Adusit. membula, ya cek suwen. Oke. Nah, kita sambil menunggu todos adus sejarah sih kayak bebek, maksudnya kur jruk rambutnya ora teles. Ya iya kayak godong talas ngerti mbok. Nah, iya. Ngopi sit sul. Ya oke siap, aja orang ngopi. Kowe siapa weh? Nyelonong bae. Ngguyu. Oke. Nah, kini wis nang lokasi ini kita harus mereview dagangnya seseorang ya. Sing seneng celana, sing wedi busik nek metu panasan nggih nganggo celana nggih. Weh, Mas, yuk tangi turu apa? Jaran padus, lho kok sapa? Weh, Pakai celana baru. oh ya Sultan ya. Celana kali jotok nang hanger. Iya dong. Oke. Nah, kayak gue lur. Jadi urip kudu anak inisiatif lah, kreatif karo imajinasi ya. Dadi ora nang kono-kono bae uripe ya, Mbok. Nah, iki tek aku ya tek support ki main gitu. Walaupun kayune sing mlendeong. Ya. Ya ora apa-apa sih untuk pemula ini sungguh sangat lumayan lah ya. Ya. Tempat juga adem, AC alami, musik alami, jadi nek lagi rame musiknya keton kayak musik kayak gue AC-nya konek dan banter rang ini. Nah, kita review ruangan-ruangan. Oke, ruangan berteduh tapi udah payung teduh ya, ruangan berteduh nggo ngaso nggo turu nggo ngopi nggo udun nggo dolan HP ya. Anane kipas angin, jendela tutupi kabeh yang ngap. Tapi lumayan ke kerja keras. Pindah. Wah, anak mas. Karyawan kene apa, Mas? Nggih. Oh, bayar pira, Mas? Nakane 100.000 per hari. mantap. Nyomai lu kudune iki. Ora, kita langsung ke ruangan selanjutnya. Oke, ruangan apa iki kene? Kamar mandi. Kamar mandi di kaene sing adus. Urung dadi. Masih dalam proses, Lur. Proses pembangunan. Nah, iki enakan kandang apa kayak? Kayak sing nggo turu todos kae nang kana. Bude ya diumpet nak menyora melu apa ya? Iki anak kompor siji lumadong lah kena nggo gawe kopi. Gula-gula tok tapi nggih. Kopine lagi dituku jerek. Oke. Ya, main lah. Ora sekolah, Bro? Ora. Napa? Libur. Oh, libur. Oke, sekolah masih punya libur. Ya. Kita kamera depan buat review baju-baju nek ya. Engko karo ngenteni todos rampung adus, takon-takon bae ya. Oke. Jaket. Yuk. Jaket. Yuk. Kaos oblong. Extend the limit. Pokoknya branded kabeh lah. Aja ngajak orang mampir, oke? Kayak sing dua kayak tempel nang tembok. Oke. Sip. Pemandangan cukup menyegarkan. Oke. Nah, iki lur, nek tuku nang kene ora uli tuku gisit nek urung ngopi. Ya ora, Bro? Ya kudu ngopi sih tembe mili-mili klambi nggih. Free lah pokoknya, kopine free ngasek bonger lambene lah pokoknya. Nggih. Ana madang barang nggih. Sega kecap tapi kayak ini gitu.
Masih asli lur. Asiana wit gedang-gedang ya. Kencot ya. Esukan ge woh wite. Bisa model dewek gratis. Sing penting aja di portal wite ya. Nah, dodol manuk barang kae. Anak-anak kae.